Anak-anak, amplop yang kalian terima tadi adalah hasil tryout ujian nasional. Jadi harus kalian sampaikan kepada orang tua kalian. Kebetulan untuk nilai tryout tertinggi diperoleh salah satu siswa di kelas ini. Damar, selamat ya, tingkatkan prestasinya. Baik anak-anak, kalian harus ingat tetap belajar untuk ujian nasional minggu depan. Selamat siang semuanya. Siang, Bu. Di, apa mereka tahu? Kak Popo. Kak Popo kok wajahmu merengut? Ojo kaya wong susah. Kak, ora popo kok. Wis tah, cerita. Kaya ambek sapa ae? Aku wedi temule. Bijiku mesti elek. Mesti dilokno ibuku meneh. Deloken tangku. Paling lek gak digepuki ya dikeplaki. Ya lek ibumu mesti seneng. Bijimu api-api terus. Oh, ora-ora. Wis tah, tenang ae. Tenang apa? Wedi aku mar. Abang-abang kentero londo. Nyetan sidi kuburan mayit. Ojo susah, ojo nelongso. Lek merengut rupamu koyok deme. Awakmu demite. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ketemu le. Oh, apa iki, Mar? Biji tryout wingi, Bu. Bu guru kondo. Damar oleh biji api sak sekolahan. Alah, paling yo nyonto. Ye, apa sih, Mbak? Iri ae senengane. Nduk, ojo jarak ta lah. Damar wis siap uan minggu ngarep, Bu. Alhamdulillah. Tak dongakno pasti sukses. Apa, Bu? Gak apa-apa, Le. Ibu me eling karo bapakmu. Mesti bapakmu seneng nek ngerti nilaimu apik kaya ngene. Wis. Nang kono. Sembayang luhur dhisik. Selak sore. Apa, Bu?
Gak apa-apa, Nduk. Tukno berhasil ya. Mari kita duwe kostum anyar. Kono bapak sih, cari Aremania. Kok gak duwe kelambine? Aku yo duwe le. Api sih? Apa iku? Mak templekan. Aku ya iso le gak dhewe. Ya wis, ayo bal-balan. Yo sih. Mbak Adi di lapangan ya. Iya le, hati-hati ya. Cuk mulai sore-sore, wong kamu kate uan ngono kok. Iya ya mbak. Gepeng gini duk. Iya bu. Gak anak kon mang ya, kalah di. Lah ya. Ya wis disian ya. Oke. Celana. Kita gak sedap, Gek. Ya, cepat. Bu, ada tamu. Ada petugas PLN di ngarep. Wis gak usah repot-repot. Langsung eh bayar listrik. Duh, Pak, sepuntene dereng wonten eh, Pak. Hah? Dereng wonten. Ket wingi gak ana, gak ono sepura-sepura. Kesel. Apa iki bu, wis tanggal samene, ojo janji ae. Hei bu, ya apa iki bu, wis ping telu ne, aku ngorong rene. Kok ya ojo kepacut, nek gak sanggup tak cabut. Gak usah gawe ribut, gak usah ting semrawut. Aku iki petugas, mek nglaksanakno tugas. Nek aku ojo sambat, lek ora aku sing dipecat. Aduh, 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 a
sambi-sambi. Nduk, cianget makmen. Dek, wis digawekno ibu iku lho, mbok yo nang dimaem. Duh, panas. Mulane alon-alon. Jare dikongkon nang dimaem. Jare dikongkon alon-alon. Ya opo sih? Ketok tali tulisane. Kok merengut ae? Apa, Omar? Enggak apa-apa, Bu. Wis siap melok UNAS tah Senin, Mar? Ya kudu siap, Bu. Tapi, Bu. Apa? Apa, Omar? Ibu gak ono biaya ya ke SPP ini, Damar. Ono, Mar. Tenang ae. Damar fokus sinau ae. Tapi apa oleh string di oma sampai disegel, Bu? Oh, iku. Sing salah PLN-e, Le. Ono perbaikan. Damar tenang ae. Engko urip maneh kok, Le. Ibu nggak tau isi. Damar mang lo kerungu lah ibu dorong bayar listrik. Yo se, Bu. Tenang, Mar. Ibu duwe-duwe kok. Mesti meneh tak titipno karo awakmu. Aku izin. Izin lah sampai gak lulus gara-gara gak melok ujian. Iki wis kewajibane ibu, Mar. Awakmu gak oleh koyok ngono. Fokus sinau ae, Mar. Aku wedi, Bu. Damar, gak usah ngono. Lapo sih? Oh, nggih. Nggih, sekedap. Bu Rati, monggo. Monggo, Pinara, Bu. Malah apa mamu kok peteng-petengan sih? Iya, Bu. Ngapunten, peteng-petengan. Ngene lho sih. Adik kan menewis wayang bayar sekolah. Bingung, ay. Aku kimang sedinoan ya wis mubeng-mubeng golek utangan gak oleh-oleh. Awakmu lak ngerti ya. Bapak Adi iki arang-arang mule. Aku ya wis kondo nang awakmu. Dino iki aku kate ning njukuk dhuwitku. Aduh, Bu. Sepurane. Sepurane temenan, Bu. Durung ana dhuwit. Iki mau listrik yo disegel karo PLN. Aku iki ya butuh sih. Awakmu lak ngerti ya keadaan zaman saiki. Keadaan omahku barang. Lah terus ngene iki ya apa? Minggu ngarep ya, Bu. Temenan. Minggu ngarep. Sedeng aku wis bayaran. Lah apa ngenteni minggu ngarep? Adik iki mbayari sekolah meneh are. Konku kebiasaan sih. Senengane semoyo ae. Ibu enggak tahu. Ibu senengane ngayem-ngayem. Damar. Damar. Nduk. Susulan, Nduk. Susulan. Dek, ayo mulai. Moh. Aku mengerti, Dek, rembulaniku. Podo koyok matahari, rembulan yo mancarno cahaya. Cahaya sing iso nggawe kabeh uang gak kesasa mek kegelapan. Aku yo ngerasa kok, Dek, urip di keluargane awak dheweku emang abot. Apa maneh semenjak bapak gak ono, ibu kerja dhewean gawe awake dhewe. Gak peduli ku kerjaan kasar. Tapi, Dek,
bapak ngekei aku jeneng Kirana iku mesti ono karepe. Kirana iku cahaya sing sakjane isok madangi petengi keluargane awak dhewe. Gak bedo karo Damar sing tugase dadi penerang. Kamu sing pinter yo, Dek. Aja nyusahno ibu. Awake dhewe kudu isok madangi keluarga koyo jenengku karo jenengmu. Yo. Thank you.
niku, Bu? Kados sakilo, regane 200.000. Namun sak monten tah, Bu? Langgeng Mbak menawi purun, mboten sanes mboten. Napa-napa? Katroni. Matur suwun nggih, Bu. Sami-sami. Peraih nilai terbaik Damar Dwi Waskito. Selamat kepada Ananda Damar. Damar wis lulus. Damar, tak iso nglanjutno sekolah sih, Bu? Iya, Le. Tapi, ya apa, Bu? Gak murah lho. Gak ya gak apa-apa kok, Bu. Tenang, Mar. Mesti si ono rezeki maneh digawe awake dhewe. Apa maneh digawe sekolahmu? Gusti ora sare kok, Le. Banyak wingi. Gak kalahkan ibuku lek gak eno. Ibuku kan juara.